Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini ya. Hari ini masih keadaan libur. Masih libur orang jualan iki. Pasarnya yo jek sepi guys, bakul-bakul jek padha prei bar bodo kupat yang kedua. Oke, diawali dengan bantu tripod glowing. Hari ini aku pemangan. Aku memang masak terong, ora syuting, ora keburu. Masak terong aku. Masak terong tak sambel balado. Terus lawai tempe, anak sego jagung, anak pindang, anak remukan peyek. Wis karek suka-suka seneng apa. Oke, tak ketokno sik iki. Mak yo lesu, bar cuci, bar apa pemangan iki. Gawe terong tak bumbu lembaran terus tak kei santen sithik ngono iki. Koyo ngene. Iki guys jenenge sambel terong. Nganggo santen sithik. Aku mbok sego. Lawohe enek tempe gembuk. Enek pindang. Sego jagung ya enek. Sego jagung digoreng. Wis pokoke mangan apa ya enek tempe. Oke, siap. Nek bar kabeh goreng kerupuk. Ini wis ditutup neh. Kok nek ditutup dipencroki tikus. Mangan. Mangan kuwi ning pawone cukup, guys. Mangan ning kene ae. Mangane saeneke. Golek pangan angel iki. Tak udek-udek sih. Ini tempe gembuk, pindang. Mangan iki enak muluk, guys. Mantap toh. Ini mangan wis enak. Biasa manganku ning pawon, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa inna ajar banar. Mangan ge. Ya ini lho kuasane semangka. Lalatip semangka. Kita makan lanjut. Bergawe goreng kerupuk. Oke pemirsa, iki mang mak bar goreng kerupuk. Apa ndelok anak mak Sunti wong
Anake Mak Sundi ki ya sing bature tiba Mas Aldi. Mas Aldi insyaallah besok pulang dari rumah sakit. Lah iki make ape ndelok anake Mak Sundi. Bener ora ada yang satu, guys, tapi awake semplok kabeh. Badane kuwi lho memer. Ya iki mang aku bareng goreng kerupuk tak ketokno goreng kerupuk. Omahku kok peteng men. Iki kerupuke tak ketokno ya, guys ya. Aku mang bareng goreng kerupuk. Dadine aku ya tak ndang delok genten masal iki ning omahe Mak Sundi ya karo dolan, ndak urung dodol, nek wis dodol ya ora iso dolan. Oke pemirsa, dilanjut iki apa ning Mak Sundi ya. Iki kerupukku wis mateng. Kerupuke sik tak sepil lho kerupuke. Engko ora ketok kerupuke tak sepil. Sundi iki. Iki ning Mak Sundi, guys, dukun terapi iki, soalnya anake jek sakit iki. Mekungkung iki. Pindang. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dukune sing nggo dhuwur iki Jopa Jebo. Tange wong loro ya jane omah tiba wis ujiane kanggo Gusti Allah ya disyukuri. Sok bodho dibaleni bundane sarangan. Heh. Warna budal sok wani kok. Piye? Budale wani kok. Tapi Aldi wis emoh kita. Romah Dek. Nek kowe dhewe gak apa-apa ki. Oh, late gak wani ene opo. Ora masalah. Sing penting haluan nenek. Marai kan udan deres bengine ketu ora udan. Yo ora maite. Ora leren kayak gluduk tor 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 tor. Ujian. Lah wong bekabeh ya pengarang endi dene supermarket jobek ning alas jobek. Ndeke terbuntu. Wong enek sing dijak mandek ning dinu. Ah, bene wong karen njaluk mangan malah. Ya. Enek wong ewa apa njaluk mangan derek ingko. Anu ning dalan enek wong ewa. Yo. Leren tok ngono gak apa-apa Ora dijane. penak isin. Kok daripada lanjut. Wis ajur mesisan yo mundur ora muju. Maju ora mundur. Ki setiap sore, setiap pagi anu yo. Pagi sore. Nerapi soalnya hangus. Perute anak Mak Sundi gosong. Dengak ndak cepat sembuh yo, Guys. Udah beli duit nek wong tarahe. Oh, saulane wis mari. Dijaluk yo moh jane lah tapi wis musibah. Kok sarta ngeterorono Ning ndi? di Jakarta. Yo gak lah kok. Sing wani. Dewe ya wis gede kok. Wis ra dalan ya. Wis awak ditepethuk matres. Ki sore iki wis seminggu ki. Mbah, Enak. jemah Sabtu Minggu Senin. Yo kaya mrene setua. Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis 6. Gosong kaya langes dandang. Ki lho kin mending yo kin yo. Wis ora patek anu. Panas juga. Mending yo. Jungkatan rambutnya kaya sarketek. La ilaha illallah. Karek kowe ya. Karek kowe ora mulih ora apa-apa. Kowe ngono. Tiap pagi dan sore hari. Suasana Nendi. mengaji. Ning pati baru. Memandang kitab Besok ning kene suci. pilo. Wis koyoke getahe wis meredap, wis mlabar ya. Kan esok sore di Terapi kemo. Terapi kemo, Di kemo banyu anget. banyu panas. Wis. sabarlah cepat sembuh sayang. Kabeh pengen tiba. Kuwi wis Ki pijet sok apane ngene iki ngenteni. Allah ya mbuh ngenteni Pak enek rampung gawe. Mang bar tandur wae. Wis. Wong pira? Wong gadan wong 5. Nek ijo jombret bring anut tek kon. Yo melok nandur. Terus dikeki mangan dhek. 50. 150 sak mangane. Sak pira? Sak kulen. Sare keleh. Aduk. Lero. Lumayan bati. Bati kok naruh sesuk.
sore. Iki dhisik ya bathi ya. Goleki amun. Amul iku nek sarta bae kok jere. Eh? Iya bae kok iya ngesakno bae. Kudune 200 kae 100 samaan aku. Iya, traktor barak. Iya bae. Karo Suto. Oke, guys, dengan Karo Kamal. Oke, guys, dengan Nandang Waras. Oke guys, terima kasih sudah nonton YouTube Maknya Official. Tak dono selalu sehat selalu. Anakku Nandang Waras. Muga-muga iki anakku ndang maras kaya biasane balik kerja ya guys ya. Doano cepat sembuh, nenek kelengak-kelengone Mak Sunti manusia biasa. Ibnu goleki lek ndi wae anake kena kecelakaan. Heeh. Lah iya jumena. Wis diterapi dhewe ora usah terapi ning rumah sakit, sing penting diurusi dhewe ning mah. Soale iki nak terapi ning rumah sakit yo aku duwe. Nih. Tak dilayang nek gak terus ora iso. Wong anake wong ora duwe, kakak ora duwe wis. Wis Sabar. ditambani dhewe ning mah, guys. Nenek semuanya TikTok yo sing wis kenal Mak Sunti yo. TikToknya lagi hancur ini. Belum nanti habis lebaran saja. TikToknya Mak Sunti kena banet gak bisa TikTokan, Banet. insyaallah bikin lagi. Benete permanen maksudnya iki. Permanen, jadi Ora Ora apa-apa tak doakno sing delok TikToknya Maknya glowing sehat selalu panjang umur segera. do takok kabeh Mbak Ai sapa ae. Ngurusi anake bar kecelakaan tapi yo wis sembuh kok yo karek nunggu sithik-sithik jek gosong. Tahap pemulihan. Alon-alon sing penting teko nggon ora usah kesusu. Sing dhuwur gak deh, sing dhuwur. Sing dhuwur gak mbok ke. Musik lah. Sing duwe karek gandung-gandung.